Go, guys. Go.
kula niku ampun minggir-minggir malah jenengan kudune malah nengah-nengah wis tak parani kok malah minggir-minggir. Nah, iki sarate kersane lancar meleh. Hake riyen no. Wis malah guyu to malahan aduh. Pak Tugiono. Nah, sik. Nah, dirogohke riyen. Napa kula rogoh? Kula itu saya sakit lho Pak nek ngrogoh iso. Nah. Jenengan badhe ngrogoh sinten kula? Oh mboten. Ini dipantau sama nyonya besar kok Mbak. Oh iya pasti dong. Aku ya dipantau kok. Oh matur nuwun Pak Mariono. Nggih berkah nggih. Matur nuwun bose. Matur nuwun. Mongko Kang Mas. Katresnanku. Bablaske Bu Win Rondon Desa khusus buat Mbak Purnama Kinanti. Aduh, oh, iya. Yang ada di Malaysia. Halo Mbak Purnama. Oh, Mbak. Menara Kembar. Halo. Salam sehat selalu buat Mbak Purnama Kinanti. Semoga lancar terus nggih, boten sakit, sehat selalu, gajinya makin naik. Amin. Mongko Kang Mas katresnanku
Lah iya lan jenengan niku pripun kula Pak? Terus kecantol. Lah kula til kok. Oh, jenengan senengane del. Aduh, iki wis kalah iki Mas iki. Gonta-ganti pasane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limo anake Chandra pesona Mas Agung, Mas Medi, Bu Sri, Bu Win, Pak Purnama Kinanti, Pak Dikiono, Mbak Asih Arema luar biasa. Yen bambrong katon mencara, yen basenut saya tambah patut. Rupa ora sepiro pranyata, tansah dadi kembang desa. Macaane kaya sengit lengkut lancet bathok nonong irung pancung rek maneh kandhang-kandhang kembang bakung monggo Pak Kecantil. kecantol jenengane klambine kena kawat ngono ki kecantil apa kecantol? Oh, kintil-kintil, Mas. Nggih. Dibacutke niki. Monggo, Pak. Pripun? Napa? Oh, gak aku ngono kuwi wedi aku. Aku ora ngerti, aku gak tau weruh kantul-kantul. Gonta-ganti pasane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayu dhewe empati dadi rondo limo bojone. Oke ada. Mendem engko. Ini loh, jangan di belakang. Di belakang itu nggak enak. Yuk sini yuk, sini yuk. Ayo. Ayo yuk. Ayo Mas. Mas Ayo Mas. nggak mau. Mas, udahan ini, udah, ngono toh. Gak aku senengane main belakang, aku nek neng belakang ki sakit tok. Maksudnya? Aku nek jak neng mburi ki lho Mas. Maksudnya sakit. kesandung kabel Iya, tiba sakit. kan aku atit. Oh, Dedek didengarkan atit lah ya. nanti sini. Dedek atit. Sini. Mungkin Sini sayang. mungkin nunggu musik bunyi dulu. Mas Ikin. Ya. Ayo. Ada kedekan. Aku kok rada-rada tapi tak apal nih lah. Iya. Ada kedekan. Ayo ya. Deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Kabar apa Mas?
Tugiono. Pak Tugiono. Nggih. Lho iki sehat Pak Dewi. Wah, luar biasa. Teratapan Mas. Ki gedene Mas, masalah. Iya, ngalah. Lah iki aku nek cowethak setengah dino ayo menciut aku ki golekan. Yayangnya Mamah Lus. Oh gitu, nggih. Pak jenengan kok gedhe ngono to, Pak. Masyaallah. Teratapan ya sakit hati, lagi patah hati sama aku. Teratapan Mas, Mas, teratapan jantung orang gila kepale-kale jenengan isih bujang malah jebulane
Masih kuat? Wah, ini luar biasa Pak Tugiono, kuat banget Mas iki. Ojo sebelang wong bagus. Ngomong itu enak Pak, iya. Eno, ya Pak Tugiono masih kuat. Insya Allah, ini mau dilanjut lagi. Lanjut, Masya Allah masih kuat loh Mas. Iya, aku iki lagi iki Mas aku nemu iki. Piyayi 60 ke atas kuat loh Mas iki. 40 ya Pak? Oh iya. 40 lebih 15. 40 lebih 15. Ojo sebelang wong bagus.
omah iki wisan Mas ya. Gantian no. Gantian. Nah, gelut mon Bu. Aja mung kompor tok no. Nah. Lah Mas Trina. Iki bose. Alhamdulillah matur nuwun. Aja sembelang wong bagus tresna inina bangga ayu ora suwe aku bali iso sumane ana ing sisihmu. Matur nuwun. Mas Adi. Suara Joget Indonesia. Wong bagus sing tak tresnani dina wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali wong sliramu pepuja ning ati. Sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumpuh gawe lara. Siapa ini yang HE Mas Medi? HE Mas. Matur semenun. Mas Tulus mengke lanjut ke Trisingan. Oke Mas, mangke. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa desa ati Chandra Pesut Budi
Dalem. Sak pupuh tringsingan. Oh nggih tlingsingan Mas Medi cokek. Oh nggih Budhe nggih. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa kesel atiku Gusti kula nyuwun Bala cokek mania Kula coke. Mas Subah. Mas Medi Ati parani kaya-kaya. Jarine kowe mangkat lunga. Ati enteni kaya-kaya. Jarine kowe mangkat kono. Puput Gusti warna-warna Pandawati Najan turun ketamu dewe Tupa-tupa sambuse Rima wurung semene wae Balastri Anisayu Matur sembah nuwun. Agung Prasetyo Bono cokek Ser Bareng sampun kebahagiaan nyatane jelulung atine nganti wektu berpisahan anane wong padha tresnani matur sembah nuwun Budi.
wonten HM. menika wau wonten Rondo Kempling, wonten ninggal katresnan wonten Rondo Kempling. Nggih. Siap, nggih. Ayo monggo Mas Medi angkat nih. Barang sampun pepanggihan nyatane kok kula atine waduh perpisahan nyatane kok tresnane Tinggal katresnan. Ayo Mbak Melani. Tinggal katresnan yo. Nangis sajroning atiku nalika Selera ora krasa aku kudu suwon rino ambengi muga-muga Gusti ijabahi sok kapan anggonmu kali bisa kumpul kaya duwe kuning tak suwon kemana nimbang janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelemu Mas Adi. Adi. Antar Subanwon. nangis sajroning atiku lalu